Iku angel, Cak. Rokokan ngono iku angel. Awak mau rokokan entek sebungkus gak mesti oleh. Ayo, kok iso gak ngenek jenggotmu piye mau iki? Oh. Tapi lah iku. Lah feelingku duwe kemampuan lebih lah. Ya toh? Kemampuan aja lebih cuma kemampuan hebat, cuma epok-epok gak biasa. Lah iyo. Tapi keren, itu awak buk. Iya, paling apa? Ono iku nih, ono gas. Hebat ya pada. Oh, mungkin gas ya, Wak. Gus, pendapat sampe ini apa nih, Gus? Ono apa nih, Gus? Sarap. Iku mau lah ono iku. Yosep, ya kakak deh. Nanti iki wong gak teko-teko iki. Awakmu telu iki kan tak tanggep ning kene iki. Vlog pertama dhewe iki ya kan? Ya pertanyaannya iku mau ya kan. Kok iso geni makbruk? Piye ceritane? Karena disumet. Gak, lah iku mungkin irung aja. Jadi betul dong, hos. Kakelan